Yayi garwanipun Kakang Yayi Dewi Amati Sopo ana dina iki negara Astina us ana ing pucuke ngeri lan ingsun kudu tansahipun lawan Pandhawa Unggul-unggul talut tak surak gumro para prajurit perang Bratayuda wis dadi Yayi Dewamati lan sepiro kejelasanku marang rusaking negara Astina iki Yayi lan ingsun pribadi kang bakal mangsa yudha ning palagan Kurusetra. Mula saka kuwi Yayi aku kalawan jeneng sira kudu pisah ana ing dina iki Yayi Dewamati. Pun Kakang nyuwun pamit arsa budal makut pupuh ing palagan Kurusetra. Mbok menawa iki pungkasaning aku kalawan jeneng sira Sapejagong ana ing taman negara Astina iki kan. Sinuwun
Kakang nyuwun alilah. Pun kakang nyuwun pamit. Budal ana ing palakan. Kurusetra. Pandhu! Iki Sri Narendra Gastina Prabu Duryudana. Yen sira lanang iki mungsuh kang pungkasan ana ing madyaning Tegal Kurusetra. Ayo, ayo kridaku, para Pandhu.